Moga-moga Bu Matri gak nyetel. Wong wis indik-indik. Ayo. Nggih, kangge abah tari wonten dalem kelawan gedung Wangi Sambing Lamongan Jawa Timur. Malam nggih. Oke menekan trompet Pak Jen Supardi. Gedung Puncak Wangi Sambing Lamongan nggih. Selamat malam sedayanipun bersani luar live streaming. Nggih, disenggol Mas Kri, Pat Berat Pak Golaras Pak Munir Jati Malang Sukorame Lamongan nggih. Cuma Pak Munir Jati Malang Sukorame Lamongan malam. Om Sukri semoga tambah gacor malam ini di Lebak Mojorejo. Modo LA oke baik. Oh Sadam. Sadam di puncak. Oke. Kok wengis
wis tau kelakon buah jeruk buah dondong bojone tak priya pedhok kok langsung njaluk gendong Itik-itik kulan itik-itik nyebat nemo kowe ora sing marai abang ora luturah ya cek bocah maneh gak ngeluyura itik-itik galor itik-itik etan pengen awor ora keturutan numpak becak gak nombang tali bojone tak pira krasa